perjalanan menuju Sumber Pitu masih di sekitaran dusun sekitar daerah Bromo. Air terjun terletak di bawah ngarai dan bukit. Halo. Itu bebon dan sekitarnya masih asri sekali. Istilahnya seprawan alasi. Si jalanan ini mudun nunggu manis, jocelok wis pokok mentok kenceng kok tumbak, enggak menggo seakan-akan kaya ulo. Jadi ya sak jam perjalanan itu wit-witan pring yang dilewati. Arek-arek lewat kabeh bisa jalan ini. Pengen roh burinya dalam perjalanan kami menuju ke maring ini menuju nang Sumber Pitu. Jadi perjalanan itu lewat jalan-jalan ini nih, pereng-perengan, tebing-tebing kaya Honda Trail liwate. Jadi iki sik dalane ngene iki. Kujurang kabeh. Dalane mek sak emplik ngene tok. Nah, iki diliwati wong akeh, yo penduduk desa. Yo pengunjung tapi jarang-jarang pengunjung sing mrene. Yo nek ngarep dhewe yo YPK. Dalam bahasa Indonesia iku sing duwe kawasan. Nah, kok dilanjut mana ya? Ini pembuka sesi kedua. Di samar ini ngelawati alas seneng, ngelawati pohon kubis, pas tanam, turun wayai panen, jagung-jagungan. Nah, ini jalanan sak cumplik mana ya? Saya ini jam siji rolikur. Sawan, mudun. Tapi kondisi ini langit rada ya lumayan adem. Ono biru nih. Ono biru. Oke, trek kedua. Sing kudu diliwati. Nah. Oke, di ujung jurang sean. Iku tebing. Iya. Nah. Sekitaran ini di tebing. Nah. Duduk. Lewat golek kayu. Pak. Langsung, Bu. Nah. Ana terjune sing ning sorgo no sik. Sik liwat maneh, yo. Ayo. Jadi sik mudun maneh. Rumang dalanan menuju rono lah. Di alas-alas sih. Itu alas si ladang. Perengan tapi. Perengan penduduk. Dan rada curam-curam. Dalane rada ajur-ajur. Berarti dedel duel. Kaya anu. Nah, iku tag berikutnya. Ini sore jurang iku mang, kok jurange wadoh iku wis kudu liwat terus iki. Mlaku. Numpak kendaraan iso. Tek sing nyetir pangkon utek coplok mbek utek gak ono. Iso numpak sepeda motor. Tapi rata-rata iki panggone sik butuh. Dadi gak sidur numpak sepeda mlaku ae aman. Wis. Oke, wis mudun jluk wis. Kok tumbak kenceng dalane wis. Pos. Kok panah ngono. Yo ngono iku. Di. Go, arek-arek sing misur kabeh. Arek loro ngono iku sing arep dhewe iku Rendi ambek Nanda iku celeng iku nyene. Gak kena dege panutan niku. Ku celeng niku. Oh. Ya iku arane dalane. Iku seputaran iki. Ayo iki mung gawe piye iki? Ya munggah yo mlaku gak sikil. Nah. Iku wis. Iku jurang wis. Jurang menuju nang Sumber Pitu iku. Sumbere
ora bidadari iku tau ngarani koyo kisahe Joko Tarub bener iku. Tapi lek kene darah tumpang ini Jokone yo nanda ambek Rendi entek-enteki. Wes iki nyolongi seweke arek wedok-wedok iku arek loro iku. Nah, iki trek loro. Sik mari ngono berlanjut maneh nang trek ketelu, oke? Pemirsa, tak tinggal dhisik, oke? Jadi kita pateni sik ibaratnya. Mari ngono season ketiga iki dalane lebih ampuh maneh soalnya, oke ya. Yo, sik yo. Iklan sing kate trek ketiga ya mau wudun truwe cetas tuh menisor nawa meni tuh terus cocok ada di miring-miring no memang rada blinger memang iki wis entek nemen iki dalane wis ajur wis ya iki sing diarani menuju nang gene anu sumber pitu town square iki ya iki dalane wis kaono anune blas wis kaono lift. Nek cuman lift alam iki jenenge. Sing diarani lift alam ya iki. Mau enggok, nekuk, mudun jelek. Ya siki, dalane. Lek kepengin seneng-seneng kon. Ojo katik numpak taksi. Bayang notok ae wis dosa kon nek dalan kene. Sumpah. Dadi barate ya siko mang. Nek supir taksi ini pangkone coplok sak ban-bane yo. Hancur. Nah ya. Ngono ah. Lho iku liwat rungkut-rungkutan iki gembel-gembelan. Oh, tanamane macam-macam mulai jagung sampai jenis tanaman gembelium iku ono kabeh. Iki kok arek loro wis nisor yo. Lho iku. Drenges iku celeng iku. Kudu. Lho, iku. Arek loro iku amblas-amblas ae. Iku duduk gaet iku celeng lek arane. Lek gaet ninggalan ngene iki yo. Di kampung ini tamu nih sana, iki. Cek mimik cek iki. Nah, iki salah satu contoh banyu nih, bening-bening ini iki dalan nih. Iki trek ketiga, oke? Okay? Mirsa, paling ini lanjut mana? Iki bis trek ketiga. Kita masuk nang trek keempat. Dalanane lebih seru, ya. Itu rumah Bapak Tani. Kelim, Kapri. Iyo. Iku dalanan sing trek ke papat mang. Nonton. Ketemu maneh karo aku ambar arek. Iki trek ke papat. Jadi trek ke papat iki lebih mudul maneh. Rokoke ndek nanda, aku sik siaran. Rokoke ndek nanda iku. Lah, iki arek iki sik ngaso. Sik ngaso iku tapi sik ado maneh iku dalane, sik rono maneh. Lah, iku. Ya toh. Waduh. Mayan. Burung liwati yo. Tanjakan honeymoon yo ndek nanda yo rokoke. Nah. Iki dalane sing ngene iki. Wis aliran ngene iki. Nah. Utawa bengi iku. Nah. Langite biru pisan. Lho. Set. Ojo tak duduno sik ujunge dalane iku. Iku jelase ngongsrong ini, wis kok tumbak ngono iku dalane wis. Lah, iku arek-arek sik rokok-rokokan sik ae. Dadi aku arek rokokan sik rek. Gak usah siaran sik. Siaran keselam ini tak rokokan ya. Tah, guys jenengan nek nang mriki. Tah, guys ngerti, Mas. Sehat. Oh. Asli, Bun. Loh, tak sandalan, preking-preking itu lagi. Loh, gak ada sandalan. Ukuran sepatu nomor 40 itu ada 40 luru. Gak ada gak sandalan. Loh, ini. Gak ngumbe, gak apa, miring-miring ini. Ayo. Ini ngono sing duwe apa sandalan ya. Itu efek. Efek anu jenenge. Tuh. Ini guru mau tracing bener sih ngono iku. Apa yang di potret? Eh? Kadi deh, ini sampelnya. Nanda ngene iki ya wis ngene iki pokoke tangane mesti sing kiwa tok ngene iki. Wig jenenge. Aktif ya? Heeh. Itu nemen iku. Efek gitar mesti dhek kiwa, gak gelem kanan, gak iso dhek efek kanan.
yo kacu kabeh ta nadai. Lek kiwa yo jagoane ku. Sing hobi ku. Kuwe yo maut iki. Iyem nglamun iki. Iyem lho, iyem ku sanggu yo. Ketemu jodone. Kata pedes sih. Kata monyet. Gak tau ketok tapi pedes sih. Iku lomba. Ngene-ngene Joko Tarub. Nah. Siki gojrok, ngene nyongsreng. Tak rokokan, yo aja sak rokokan. Cerita Joko Tarub itu dari mana? Hah? Cerita Joko Tarub itu. Legenda Jawa Barat. Penonton. Di mana? Di mana? Lek jare Ayu Ting Ting, tapi iki aja katik takon di mana iki. Iki ndek pegunungan iki, ndek tengah alas iki. Dalane kok ngene iki. Nah. Iku arek lurus kok. Julukane duwe jejuluk sing situ Joko Hongat arep dhewe iki celeng. Nah, wis ngene iki dalanane. Lho, lah, arek iki wis ngene iki. Lho. Tapi iki dalanane wis iki sesi kepapat iki. Jejuluk nemen iki. Nongsrong nemen. Iki yo sakmene-mene iki. Saiki wis setengah loro. Wis berapa jam maneh? Ya, 45 menit sampe kene wis. Iki trek kepapat. Tang trek, mang trek. Paling ono sekitar 800 trek iki sing diliwati. Sekitaran sakmono, kira-kira ya iki mang 800 trek. Jadi ojo kate. Telepon ae muni ojo SMS e gak iso mlebu ngene. Iki kudu sumber bukti tahun sebaran. Iya, bener iku jarine arek-arek. Bukan sumber pitu Town Square. Iki duduk sumber pitu Town Square. Jadi yo sing ngene iki wis gak ono lift, gak ono barang yo. Dalane Gusti Allah iki sing diliwati wis pokoke. Dadi studione Om Londo ya. Nah. Iki studio alam iki kok ngene iki, maha dahsyat iki ciptaan yang maha kuasa perlu disyukuri. Alhamdulillah. Nah, terus ngono iku. Jadi yang ngono iku sampe arek-arek. Dasarnya nih golongane iku lho apa sing pangkone ilang kabeh wis ngono iku. Aja kaget. Nek pas siaran ngene aja kaget wis. Jadi iki mlebu trek 5 iki kan. Sik kurang 795 trek maneh. Jadi waduh ya wis pokoknya ajur ngene iki dalane wis. Coba kendaraan bermotor gak iso. Lah wis ngene iki. Dhuwur-dhuwur ngene iki. Nah, iku bapake. Ten ladang, Pak. Nun. Adik ten gagah. Tuh, arek-arek yo. Yo wis, ngene Pak sepeda motor dalan kok ngene lho, yo. Glundung gak mangun-mangun sepeda copot kabeh. Nah. Iki yo, adu-dui dalanane. Lah, yo siki ku. Tebing yo. Jan masalah wis. Dhuwure masalah. Nah, iki sampe menisor. Nah, wis ngene iki kondisine iku cara banyu lak krungu kan kerekam ya. Nah, wis ngene iki. Iki dalane banyune wis. Iki nuju anu gua. Dalanane seperti iki. Yo koyo ngene iki maksude ngono. Wis kano kano campurane blas kok wingi ku bir dicampur anu banyu pedang jahe. Yo moncrot lambene wis ya. Yo. Iki ngene ngeman matahari. Nah. Iki dalanane ngene iki wis, arek loro iki mang. Yo sik wis. Ngono-ngono iku. Dalanane. Wecek kabeh ngene iki wis. Ajur. Anyune nembus-nembus wisan. Wis kroso, ademe wis. Asrep. Ibarate ku asrep. Basa anune, aluse. Tak rokokan sih yo, tak enak-enak no sih yo rek. Tak rokokan tak enak-enak no sih aku. So, lo, lagi nafas biasa, lek bunder itu yo. Lek bunder lek kotak yo. Kotak. Ya, itu lek lu kotak itu, larangnya. Jalanane ngene iki munggah-munggah terus gunung terus ngun sewu nderek langkung. Jalanan yo ngene iki.
Wis kudu iso pinter ngatur rambakan wis. Lah gak ngono ya ngongsrong wis, ngongsro. Wis terus. Iki wong-wong mang sik kari barate. Ya. Arek-arek tak baleni maneh sik, sik. Sik ketemu. Sik mundur kok salah dalan sik. Arek-arek. Ya. Loh. Iko. Lah. Iko. Wadoan itu jarak 800 kilo itu. Lu. Hmm. 800 kilo arek-arek. Semua aku terus. Tuh. Itu ini rotok awalnya aja nih rotok itu es di es ini kita lan es lewati ini ki es kalau trek lurus ya munggah kape wong aja nih arane anu apa sini bukit lo munggah mutun kalau lurus itu jalan ijen lurus ya. Waduh, wis ono bukit lurus ya. Bukit ijen jenenge. Arane ngono. Ya. Wis gak iso main-main ning kene, coba main-main no. Jelas wis ning kene gak iso main-main, dalane gak iso kayak main-main. Ndak arah ae. Lek main-main yo, coba wae main-main no, glundung ngono. Ya. Aduh, iki. Sik yo. Oke, mari iki sesi trek ke 6, jadi sih kurang 700 98 trek mana ya tak jerat sih, ini jalan ini gak nemen soalnya. Oke, dadah. Nah, ya ini air terjun ini. Nah, wow, itu betapa berkaler dan indahnya alam ciptaan Gusti Allah yang Maha Kuasa. Itu okay. Untuk itu, di ujung sana. Nah, itu wong-wong ini arek-arek. Nah, itu nah, itu saya tahu arek-arek itu aku bosan tuh bilang baik itu anak-anak itu ini mecah kali itu nyabrang itu nah tuh oke itu Alvin itu terus arah sana naik Alvin. Gurine watu. Yo, lurus ae. Oh, oh. Arek iku nyabrang kali. Nyabrang kali yo ngene iki. Arek. Lurus, lurus. Comeng go menggo. Oh. Go. Oke. Oh, iki trek paling ke 788 iki. Iki trek ngene iki. Kuat kali. Oke. Okay. Tuh. Suara arek kuat kali. Tuh. Sip. Tuh. Lurus ae, lurus. Lurus kene. Terus. Pelan-pelan. Tuh. Ya iku, wis ngono iku. Tuh. Ya iku. Tuh. Angine kawat e, banyune gak karu-karuan. Tuh. Iku. Katok kowe koplo kok sampean ya. Kok para pemirsa wonten sak jabanipun pager griya. Nah, sakmenika sampun wonten babakan ke 800 episode terakhir dalam perjalanan menuju niku sing dinamakake swarga dunyo, swarga maksudnya. Nggih. Lah menika menika wujude. Lho. Niki ndarani sumber pitu. Kendaraan itu seperti itu ya, jadi ini ki wujudnya seperti itu nih. Wah, parah guys. Wah, ini kok? Ini kawasan. Jadi, sing kendaraan ini kawasan sumber itu. Kamera ini rotok. Siti.
anu soalnya ekstrim iki medan. Ekstrim. Jadi ya, ini iki. Ini iki seperti itu. Ayo, kita sama trek kita lalu. Oke. Ini tulah niku. Lari-lari nih sampai bibi. Oke. Stamina lumayan kuat lah. Stamina wis oke pokoknya stamina nih. Masuk akal. Masuk akal. Meskipun dulu kami sok-sok lah. Kirim kemeringet loh nih, keringet nih, saya jagung-jagung. Woi, malah tuh. Tuh. Ya. Teks lagi ya. Iya.